kasih bisu saiki jadi kenangan prasetyamu yang mung kiasan tresnamu saiki ya wis ilang neng dalan anyar kowe karo sapa Mas aku ngerti dheweke neng ngarepe foto neng dalan anyar kowe karo sapa neng kulon terminal Selo Aji Ponorogo Bambang Depu neng desa Suko ora garing senajan mangsa ketiga neng kulon terminal Selo Aji neng dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dheweke ning ngarepe moto neng dalan anyar kowe karo sapa neng kulon terminal Selo Aji Ponorogo warung kopi mintul angga-anggane ngendi mintul iki wengi esuk ora ana sepi sing apa menapa sing lagi tak senang tak rasane tur murah regane bawa adna make pelayane untuk kopi ngobrol nganti sagane rame-rame ora ono batasan ngerti-ngerti wareg-wareg tuku beras ke tak akeh kanggo pisone wedang kopi ampirane samben dino gawe seneng atine telung sasi jamayane yo wis ono de rambaleke warung kopi ampirane samben dino gawe seneng sakule wis entek sabare atiku wis males ketemu sliramu wis bosen krungu alasanmu bola bali gawe lara ning atiku iku yo cemburu dalam hati siapa yang tahu cintaku hanyalah padamu yen rangan derungokno suara hatiku plepano plepun setino ping 7
sing nampa dudu suaramu ende plepan plepon sedina ping pitu nanging sing nampa suarane cak ayu telepon ku mati ilang singale sing mangsule iku masine jerone iku jenenge rangan telepone ayo didukoni sabare atiku wis malah ketemu sliramu wis bosen rung alasanmu bola paling gawe lorone atiku de plepon sedina ping pitu nanging sing nampa dudu suaramu de plepon sedina ping pitu nanging sing nampa suarane cak ayu besponku mati ilang singale sing mangsule iku masine jerone iku jenenge rangan telepone ayo didukoni matur suwun Mas.